Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para ibu-ibu saya, jamaah musalla Atin Kampung Lengarap rahimakumullah. Syukur alhamdulillah dalu menika kula kalih saya saged kembal-kembal malih dalam rangka ta'lim atau mempelajari ilmu-ilmunya Allah Ta'ala, terutama yang berhubungan dengan kewajiban kita tiap hari. Mantar muga saged dados ilmu ingkang manfaat barokah dunya akhirat. Dan alhamdulillah sangat istiqomah walaupun hujan. Mudah-mudahan turunnya hujan ini pertanda turunnya rahmat saking ngersadipun Allah Subhanahu wa taala. Ikan berkali salatullah wassalamuhu, marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantar muga saya diakui umat Kanjeng Muhammad dan mantar muga saya asal sahabat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Para saya yang mulia, melanjutkan keterangan 2 minggu yang lalu karena minggu kemarin libur ya. Qala al-musannifu rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Nawaitu ta'alluma li'ala'i kalimatillah. Faslun fi nawaqidil wudu'i al-musammati aidan bi asbabil hadasi. Batali wudu andaran lagi. Batali wudu ya. Mantap. Batali wudu mantap. Oh mantap ya. Berarti saya nomor sekawan makin. Melanjutkan keterangan yang telah lalu, yaitu seputar hal-hal yang membatalkan wudu, di mana jumlahnya ada 5. Kula ulangi malih ya. Yang pertama yaitu sesuatu yang keluar dari 2 jalan depan belakang mantun nggih. Eling nggih. Ingkang nomor kali yaitu tidur yang tidak menetapkan pantatnya pada tempat duduk. Ingkang nomor 3 hilangnya akal sebab gila, sakit, ayanen, eling nggih. Sing nomor sekawan makin. Sing nomor sekawan kali gangsal niki sing dereng. Warabi'u utawi perkara kang batalaken wudu ingkang nomor sekawan, al-masur rajuli iku ngepoke tiang jaler, al-mar'ata ing tiang estri, al-ajnabiyah kang liya. Ai ghairal mahrami tegese saliyane mahrami. Adapun hal-hal yang membatalkan wudhu kita, yaitu tersentuhnya kulitnya orang laki-laki pada orang perempuan selain mahramnya, atau dibalik, tersentuhnya orang perempuan, kulitnya orang perempuan pada orang laki-laki yang bukan mahramnya. Mahram niku tiyang sing haram dinikah. Mahram niku wonten 3 sebabe. Nomor setunggal karena nasab. Jadi kalau diurut niku ke atas ke bawah. Ke atas itu berarti anak ini ke atas orang tuanya, bapak ibu. Niku mahram ndak oleh rabi nggih. Mari ngoten ke atas malih lurus embahe. Lurus malih buyute ndak sik wonten.
lurus terus sampai tidak ada batasan, sampai pitung turun lek seurip tadi. Kalau ke samping itu saudaranya, cacae, adike, atau saudara seayah atau ada saudara seibu. Itu termasuk mahram. Atau di sampingnya orang tua kita, Pak Lek, Bu Lek, Pak De, Bude, baik dari jalur bapak maupun jalur ibu, semuanya mahram. Atas panjenengan menawi nggak ada wudu, kau dek Pak Lie, betul apa? Kau dek Bu Lie, betul apa? Lek yugane Pak Le, beda. Berarti misanan nih, niku sanes mahram. Berarti jenengan lek nggak ada wudu, kau dek misanane, batal. Kalau ke bawah, waliane atas sami kali atas. Kalau ke bawah berarti anak-anak kita, cucu kita, semuanya Bu. Sampai ke bawah tidak ada batasan. Lek se wonten nggih, lek seduduti. Itu yang disebabkan nasab. Wonten malih mahram itu disebabkan oleh rodok niku suson. Tetes menawi panjenengan dulu ketika nggak ada yugo, terus kan tetek kan medal air susu nih, wonten yugane tonggo nangis di susu itu jenengan. Yugane tonggo niku sakderenge umur kali tahun disusuni sampai telung sesepan. Niku dados mahram kan. Kalau jadi mahram berarti saudaranya dia mahram sedaya. Kan dados anake jenengan pun. Dados kali yugo jenengan sing asli niku mboten batal. Karena mahram maka otomatis anak tadi itu tidak boleh nikah dengan anak kandung jenengan. Niku rawan lek napa lek dulur suson. Kuwatos mboten paham. Ternyata kuwatos nggih padha gedene saling jatuh cinta. Akhirnya ketika mau menikah ternyata dia itu dulu pernah disusuni oleh ibu jenengan. Akhirnya nggih mboten sah pernikahannya karena saudara susu. Lek saged pun gampang nyusun yugane tiyang nggih. Kuwatos gen gedene mboten paham, akhirnya rabi. Tapi syaratnya kan? Dimpeng umur syaratnya kita medal niki. Syaratnya kita medal air susu. Tapi mboten medal banyu susu. Nggih mboten mboten mahal. Oh, ngoten. Sami kalih ngedot niku. Sami kalih ngedot. Lek niku termasuk berarti dot barang termasuk saya. Mboten syaratnya kita medal minimal 3 sesepan. Terus umur sing disusoni mboten sampai 2 tahun atau 2 tahun pas. Lebih sedinten pun mboten masalah. Jadi lare bayi sak. Ana arek umur 3 tahun disusoni nggih. Walaupun medal air susunya mboten saged sambung. Karena sudah mulai batas 2 tahun. Jadi batasannya harus keluar air susu terus 3 sesepan. Terus yang disusoni kedah umurnya tidak boleh lebih dari 2 tahun. Lek nomor 3 boten terpenuhi, contoh bojone sampean nyusun ampean, nggih mboten mboten mahram. Makanya dibatasi umur. Kalau tidak ada batas umur, bojone sampean mahram sampean kabeh malah ya. Nyusu. Nggih cara iki. Terus yang ketiga, eleng bidang. Cari anak abang bidangnya. Cek mboten ngantuk. Ingkang nomor 3, mahram niku disebabkan oleh pernikahan. Bahasa kita musyawarah. Musyawarah artinya mertua maksudnya. Jadi karena anaknya nikah, maka otomatis anak tadi itu menjadi mantu jenengan
niku mahrumi jenengan karena nikah dengan putrane jenengan. Anak mantu kabeh niku mboten batal. Makanya dalam Mantu mboten batal mantune jenengan. Karena sudah nikah dengan anaknya jenengan. Anak putu nggih, anu mudun terus anak putu. Anak putu ya putune jenengan, Bu. Nggih. Anak putu kan putu berarti nggih. Nggih. Maksudnya mantu niku berarti mahrumi jenengan. Lek enten mantu badhe salaman nggih. Mantu jalur badhe salaman. Jenengan paringaken mboten napa-napa. Barang niku mahrumi jenengan. Maksudnya umpami nggih kapan-kapan pegatan. Terus rabi kali jenengan mboten asal. Karena selamanya divonis tidak boleh nikah. Karena mahram. Selain dari niku wonten istilah mahram tidak berjalan selamanya. Contoh Karangwulu. Semrap Karangwulu kan. Mari oleh UE pejah UE akhirnya oleh adike. Mboten napa-napa. Tapi lek sami-sami urip dirapi bareng sak dulur mboten asal. Wala tajma'u bainal ukhtaini. Ayatnya napa niku dalile niku. Illa ma qad salaf. Terus dikiasaken malih. Rabi asal tiang estri nggih. Mari wonten bebekne. Bebekne berarti dulure bapak bojone atau dulure ibu bojone. Dirabi mboten asal. Tapi lek pun pegatan kali ponakane wong nika mboten napa-napa. Contoh sapa kene ya. Mari oleh ponakane pegatan, terus rabi ambek bulike mboten napa-napa. Karena itu mahram sementara. Mboten mahram selamanya. Lek mahram selamanya niku muresepan. Niku selamanya mboten asal pernikahan. Kalau terusakan ya. Walau maitatan, orang laki-laki dan perempuan tadi itu bersentuhan kulit, syaratnya tidak ada aling-aling. Dan aling-aling lek enten aling-aling mboten napa-napa mudik klambine mboten napa-napa. Bersentuhan sesama kulit bukan mahramnya orang lain berarti nggih. Mari ngoten walau maitatan walaupun mayit. Jadi jenengan ngodek mayit jaler batal jenengan. Tapi mayitnya mboten batal. Soalnya mayit tak isa wudu dhewe. Tak isa wudu yamba nggih. Kan lek tiang pejah kan diwudui terus dimandikan nggih. Napa dhisik biasa? Tiang pejah itu jenazah dimandikan terus diwudui nggih. Nggih, dimandikan terus diwudui. Niku mboten saged batal malih pun. Dimandikan pun mboten batal malih. Mboten enggak ada hadas besar maksudnya. Atau diwudui. Terus kaudek wong liya lain mahram, mboten batal wuduke. Sing batal sing mudik. Napa ndak iso wudu dhewe, ndak iso adus dhewe. Contoh tiang mayit sing mboten saged junub nggih. Sewu umpami wonten kejadian manten anyar jadi saya wedok mati kan saya seneng-seneng ya nggih saya ala seminggu pejah kena corona ta napa maraten ditusi pun teng napa keluarga kabeh sret dilebokno kamar terus nang sing lanang wau dikumpuli dijima maka yang mayit tadi sudah dimandikan ndak usah mandi ulang sing lanang tok sing mati besar hadas besar dan hukumnya haram boten zina niku haram. Lho pola jatuh cinta nemen pertemuan terakhir ta napa? Barangkali kalau ada kejadian. Matine sik anyar Mbak Roma. Ndak antisipasi kuatus kejadian mungkin cinta mati. Cinta mati. Nggih mboten asal asline haram hukum ini kok. Tapi ndak masuk zina. Karena kategori suami istri. Awalnya suami istri. Tapi lek mayit liya di anu nggih zina.
Walaupun berzina dengan mayit tapi bukan istrinya. Tapi sing mati mboten dosa. Soalnya ndak berdaya nggih. Saken tiyang bejan niku. Tiyang bejan niku sami kali tiyang urip, maksudnya cara memandikan berasal get-get kudu alon. Karena orang jenazah itu bisa merasakan sakit. Sama jerit nggih, ndak kira jerit nggih. Tapi di alam sana jerit asli. Termasuk di kuburan, panjenengan lek menawi teng kuburan lek saged pun nglingkai padokan apa? Nglingkai kuburan. Karena statusnya sama dengan melingkai dia masih hidup. Kok sampai ruturan dilingkai? Pegel apa mboten? Kalau nggak tahu lewat nggak apa-apa. Kecuali nggak tahu. Makanya ada padoan biar tahu. Berarti mboten seprapat. Bisa jadi dek mriki paling wonten kuburan nih, tapi mboten nututi nggih. Saking lamine benar. Nggih. Dek kirane Pak Marsudi wonten terus ya nggih. Padahal dadi omah benar. Kalau ndak tahu ndak apa-apa. Kecuali kuburane kucing mboten masalah. Niki menungso maksudnya. Wal muradu utawi kandhang karawi bir rajuli kelawan wong lanang wal mar'ati lan wong wadon. Zakarun iku wong lanang wa unsa lan wadok. Balago kang tumeka sapa lanang ta wadok wau hatta sawati ing batasane syahwat urfan ing dalem kebiasaane. Maksudnya bersentuhan kulit laki perempuan yang beda kelamin, beda jenis kelamin atau yang bukan mahram tadi itu piro batasan umure. Umumnya kita memahaminya wis balik nggih. Padahal mboten. Kadang kene ngode ndak apa tak ode durung balik kae. Bukan balik ukurannya. Tapi ukurannya bisa menimbulkan syahwat apa ndak anak itu. Ukuran arek mulai ketok berai umur pinten. Lek kula sing entang leteng ustaz kula mulai umur 7 arek wis ketok ayu. 7 tahun. Kirangan ukuran lari buntin niku. Lek 7 tahun asline mboten asline niki. Cilik sih. Jadi arek sudah dikatakan dewasa lari alit ukuran SD tasane. Antara umur 7 8 panjenengan ngodik teng lari niku, lari jalur lek jenengan nggih. Niku batal lho jenengan. Ndak usah nunggu balik. Bukan berarti durung balik kan ndak apa mboten niku. Kita selama ini lebih memahami ngodik selain mahram pokok durung balik ndak apa. Itu yang harus kita luruskan. Jadi ndak usah nunggu balik. Pokoknya arek wis ketok gede walaupun belum balik. Kita menyentuh itu sudah batal. Wal muradu utawi kang dirawaken bil mahrami kelan mahram man niku wong harama kan haram. Nikah wa apa ngerabi man. Li ajali nasabin krana ara-arai nasab wa radha'il lan susun au musawaratin atau pernikahan. Wah kula terangkan benar nggih. Yang dimaksud mahram yaitu orang yang haram untuk kita nikah disebabkan karena ada hubungan nasab atau karena susun atau karena pernikahan. Pernikahan niki berarti suami istri itu bukan mahram. Berarti lek kaodek bojone batal. Lek bojone mahram lah ndak oleh rabi nggih. Terus mahram itu orang yang tidak boleh dikawin. Iki bojone berarti ini sanes mahram. Tapi hasil dari pernikahan dengan suami istri tadi itu bisa menimbulkan adanya mahram, yaitu maratuwa atau mbah maratuwa ke atas itu juga mahram. Jenengan salaman kali mbah maratuwa mboten batal. Min ghairi hailin menyentuhnya tadi itu tanpa ada aling-aling. Kalau ada aling-aling mboten batal.
Wal khamisu utawi kang batalaken wudu ingkang terakhir ingkang nomor gangsal wa huwa akhirun nawaqid yaitu yang terakhir iki masu farjil adamiyyi iku ngepok farji ini anak Adam. Farji itu kelamin bibatinil kafi kelawan jerone epek-epek min nafsihi saking awak dhewe ne wong wa wairi lan liyane zakarin iku padha uga lanang au unsa utawa wedok sairon iku cilik au kabiron utawa gedhe hayyan iku urip au maitan utawa mati. Batalnya untuk yang nomor 5 yaitu menyentuh kelaminnya anak Adam. Menyentuh kelaminnya anak Adam niki maksudnya sing nyentuh batal, sing disentuh batal. Walaupun suami istri. Walaupun yang disentuh itu mayit. Sing mboten batal mayit itu ya. Sing nyentuh batal. Lah apa anak gane kate ngode contoh wak mudin gak ada wudu akhirnya ngedusi kaude kelaminnya batal wak mudine sing disentuh mboten batal karena mayit. Baik yang disentuh itu anak kecil maupun apalagi dewasa nggih. Contoh jenengan nyawi putrane utawa putune manuke diodek. Batal. Tapi dengan catatan ngudeke kelawan nganggo epek-epek. Epek-epek niki. Epek-epek bagian dalam niki. Lek dijlentrehaken malih ngeten. Panjenengan praktek niki ditutup ngeten. Ditutup terus yang tertutup inilah yang bisa membatalkan wudhu ketika menyentuh kelaminnya anak Adam. Kelaminnya jenis kelamin ya, alat kelaminnya. Lek sing ketinggal mboten. Berarti niki mboten, pinggir iki mboten, pojok mboten. Sing batal iki. Ngudek ambek ikine, ngudek ambek niki batal iki. Bukan yang pokok putih mboten, putih tapi ketika ditutup ngeten mboten mboten sampai ketutup. Niki pinggir. Mboten batal. Dadi jenengan ngudek napa tak arek cilik nggih, diodek kali niki, mboten batal wudhu jenengan. Nggih, muto niki pas dukur nggih mboten niki. Tapi lek rada menjero batal. Dadi batasi tutup ngeten. Lah kan mboten jan nggih. Sing niki mboten jan. Lek rada menjero batal. Dados praktek ngeten. Boleh nyawi ini ku damel niki biasa, mosok damel niki. Ambek ngeten-ngeten. Ya aman untuk made mawon. Kok sih. Mutawa lek sampe sentik ta ngeten. Mboten batal lek sentik. Tapi seakan arek iki. Diselentik. Terus nusewu niki keranten fikih kedah dijelasaken nggih. Umpami ngodek kelaminnya orang laki-laki niku sing batal nusewu nggih rada porno tapi harus dijelaskan niku sing batal niki tok ngodek manuk tok untuk tempatnya telur mboten kula rada ewon rano ngeten iki lak balik nusewu lek lintune kula jadi petarangannya diodek mboten batal itu yang miliknya orang laki-laki sing ro insyaallah sampean. Lek sing dawa niki batal. Lek disentuh dengan telapak tangan di bagian dalam. Tapi lek menyentuh petarangan nggih, ngene ndok kali niki lho. Walaupun dengan niki mboten batal. Tapi diodek dhewe niku. Lek sampe sing odek ya batal, lek sampe sing odek. Maksudnya jenengan lek cerita teng bojone sampe terangkan ngeten. Lek sing petarangane lek cara pun pun seberapa nih mireng paling
Tutuk ndi mau? Untuk anu Tutuk manuk tadi ya apa? nyentuh. Kayan ometan. Harus. Terus niki malih. Wa masu halqati duburihi, menyentuh bolongan dubur. Berarti Pak Cawi nggih. Niku batal, baik duburnya sendiri maupun duburnya orang lain. Contoh orang lain maksudnya anaknya nyawii. Kira nyawii ndak memiliki. Batal. Lek ndak memiliki mboten. Jadi telapak tangan bagian dalam nyentuh kelamin atau nyentuh dubur. Maksudnya dubur itu bolongan dubur. Berarti tepak cawi nggih. Niku batal. Kuwi jenengan mantu nyawi yugane maroten langsung sholat. Malih mboten kada wudu, salate mboten sah. Monggo sing badhe ditambahaken. Iki judule tepak sing anu niki, tepak sing rawan niki nggih. Namine ngaji fikih nggih ngeten iki kedah jelas. Lek damel anu napa gambaran tok atau salah paham kudu dijelasaken ngeten. Wau niku ada 3 bagian anggota badan yang ketika tersentuh laki atau perempuan yang bukan mahram tapi mboten batal. Napa niku eling jenengan? Ada 3 anggota badan kita ketika tersentuh laki-laki lain lek jenengan nggih. Tapi tidak sampai batal. Walaupun tanpa aling-aling. Nomor setunggal rambut. Rambutnya nyana ya udah ngeten. Tapi rambut mboten batal gitu ya. Sing ngotek mboten batal, sing diotek mboten batal. Nomor kali kuku. Diotek ngeten kukune. Set. Mboten batal walaupun beda mahram. Lainnya mahram. Nomor 3 untu. Tadi lek untune jenengan diotek wong lanang liya mboten batal. Tapi anu gane ngotek untu ate lha opo nggih. Pola dokter gigi pola. Jadi 3 anggota itu tidak sampai membatalkan wudu ketika disentuh walaupun beda mahram. Ora apa jenengan? Anu paling ya sing ngene ndak kirane. Pola sing lanang delok untune dik ngeten. Set apa iku kukune ngeten. Tapi pas kuku ngeten. Mboten batal. Tapi lek teng napa klambine mboten batal, Bu. Lek teng klambine. Rambutnya pola lari alit tapi pun anu pun dewasa, umur 8 tahun. Kira udik rambutnya dielus ngeten, mboten batal jenengan. Karo udik alit. Saiki saya makin tenan buku kabeh jarang. Ate rambut yo lari alit tonton liwat. Ya anak sapa le ya ngodane jenengan. Tapi larine pun umur 7, 8, 9 dereng balik. Mboten batal jenengan. Lek anak dhewe ndak masalah. Muto bojone apa nutik? Bojone ampean rambute. Ini rambute Mas enten. Mboten batal. Kok rambute. Muto untune bojone diotek. Untune mboten batal. Delok untune Mas enten. Pola. Saking mesrae mungkin ya. Sampun nggih. Ada pertanyaan? Mboten enten nggih. Pun disakna nggih.
Alhamdulillah mantan muga ngaos kita dalem menika saged dados ilmu ingkang manfaat yang barokah dunya akhirat barokah ngaos matur